Umur wis akeh ngene iki ora mikirne cilik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek resline ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu karo adah tok mbok tawakne. Bangsa kula lambene njeluk diancel. Oh. Dhisik endi manten karo Dina? Manten karo Dina, iki dhisik manten. Lho lho. Ora digolekno Dina sik. Dhisik manten. Kok iso dhisik manten? Manten ki mesti sing pertama seneng karo seneng dadi siji. Ha. Seneng karo seneng ning tengahe tanan iki ning tengahe omah. Seneng padha seneng ning tengahe tanan dumadine dina Senin. Oh, seneng padha seneng ning tengahe tanan dumadi dina Senin. Oh, alah sejarah iki. Sejarah rada masuk iki ya. Kurang ajar wis batok. Mari ngono manten loro. Manten loro. Golek selo-selone ning tengahe Kelasa. Oh, kruntel-kruntel. Apa lho terusan? Lho ya kruntel-kruntel golek selah-selane ning tengahe Kelasa. Kuwi dumadine dina Selasa. Edan berjel iso ngantek koyo ngono. manten loro. Rebutan pengen ndang bubuk. Dumadine dina Rebo. Oh iya iya iya. Dadi wong wedok ki mbok ya sing alus, sing lemah lembut. Ngapunten, kula niki lemah kasar, lemah abang, lemah padas, lemah brungkalan. Jenengan nek pengen dadi lemah lembut, monggo dadi ya bleduk ya. Kula mboten saged nek dados bleduk niku. Gak ketok tapi ngusoi matane wong ngono ya. Ngapunten, kowe-kowe kula-kula ngoten lho nggih ya. Jelas daripada mengke jenengan kula antem ngangge lemah padas, bendol mengke ndase jenengan dados telu nggih. Ngapunten lho, gak suka aku. Jamu temu ireng Bojo lemu ning ati seneng. lah Tak golek-golekne. bojo apa ki jamu temu lawak Bojo lemu ning awak penak. jamu cabe puyang Bojo ati nyelot sayang. jamu beras kencur Bojo lemu ngentekno kasur. Wong lanang sing bodho. Lah kok iso? Bayangno to. Wis ngetokno tenaga, ngetokno keringet, ngompo sing wedok mek tung isor mek. Ha. Sik njaluk dhuwit lho. suwe-suwe gendeng kok bocah iki suwe-suwe ya Piye? Kuwi ya nyambut gawe, kuwi ya ngetokne keringet. Ngetokno keringet padha enake njaluk dhuwit. Sing lanang ngetokno keringet, ngompo karo lah sing wedok piye wong edan ngono kuwi Lho ya. lah mlebu masjid to nyapa ngono Nyapa ning masjid? nolong sandal Iki cara-carane salat. ya salat to mlebu masjid madhep ngulon langsung ini Nyapa, Mas? dadah Ngene iki lho nyapa. ya iki jenenge anggar posisi ngene iki takbiratul ikram. Oh, ngene. Nah, karo muni Allahu Akbar. Terus barno terus sedekap. celak awakmu mati berarti lak ngono kuwi. Ya sedekap ngene lho, Dik. Ini. Kenapa kok sedekap? Nyapa to, Dik? Kademen. Salat kok. Ya ora tarah posisine sedekap tangan kiwa ning dhuwure tengah ati didekep karo tangan tengen. Yes. Tegese barang sing ala tindhiana karo barang sing apik. Iki lho sing elek kene Das ditindhi karo barang sing apik. belak. Oh, aku lak kene enggak ngerti lak kene ro aku, Mas. Apa kuwi? Apa kuwi kon? Iki tendangan gawang ning nggon bal-balan nak mesti ngene. Korone tiktokan akeh wong lanang sing padha kapiran merga bojone ngakune dadi rondo anyaran terus aras-arasen jak iclikan. Ini parah nih. Krikil kerining sikil. Terus yen kripik kuwi apa? Nek keripik kuwi kerining. Kerining apa? Keripik kerining.
Ini parah ini. Ning apa roh ora? Kerining apa, Bos? Ya mbuh golek ana sik to. Kerining kuping gak salah. Ini parah. Ya salah, goleki sing bener to. Keripik. Apa to ki jan kok gunting lah, aku gak suka ngene iki. Lah apa teh kok sing nonton jal. Keripik kerining apa ki? Ini parah. Jawaban, guys. Monggo. Terus piye nek ngene iki saiki? Piye? Lah ya mbah. Wis urung apa-apa. Lagi chattingan wis konangan. Piye? Lah wong aku kangen kok. Wis tak omongi bolak-balik to. Lek aku urung ngubungi aja WA dhisik. Malah kowe WA sayang-sayang. Ya sing buka Nyi Roro Kidul. Blaen. Ngenteni sampean telepon, ngenteni sampean WA, ora telepon-telepon, ora WA sawi. Terus aku pokoknya ngenteni tekan kapan? Rumangsamu aku ra kangen. Remuk aku ngene iki, remuk. Piye? Bola masa karepmu? Mainmu kurang halus. Ya wis lah rasa ketemu meneh. Wis tak omongi to. Sing ganteng. Lah Nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu Nini. Tapi nek calanang dolan sing digolek ora Ninike, Mbak. Apane? Nunuke. Padahal ayu Nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan Sing digolek ora Ninike, Mas. apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh ning nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah, terus Sing piye? lanang kuwi selingkuh. Heeh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Wong lanange pinter. Ngapa ndur helman ngisor helman. Lek sing dhuwur genah-genah gawe ngindari polisi. Lah lek sing ngisor, nah kok dihelm iku ben nyapa? Apa wedi kepreset apa wedi kebentuk ngono ah. Kudu duwe jati diri, kudu duwe piandel, kudu kendel. Kendelmu kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu, Pak, apa ki jenenge tikus, Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Weh, wis kuwendel lho ki ndure Bajul. Ora iso bajul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa, Pak? Kewan paling kendel dunyoe tumo. Lah apa enek wong tumoe cuwilik iso. Tapi kendel? paling kendel. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase maratuwamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase maratuwamu? Oh iya. Ora wani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngayal apa, Pak? Wong wedok jaman saiki nek sing lanang ora gablek duit terus njaluk kelon, dastere mung diunggahno sithik terus telanane diiringno karo ngomong, "Wis ndang cepet awakku kesel." Aku kudu telepon Mas Pur iki. Iso ora iso? Kowe. Halo Mas Pur. Halo, Jem. Ana apa? Aku meteng, Mas. Lah, meteng kok ngomong aku iki apa urusane? Tenane. Lho kok iso tenane to? Yo tenan, Mas. Mosok aku acting. Lah apa wis mbok tes kehamilan kok iso meteng? Wes tak tes kehamilan, garisnya 5, gak terima meteng, muteng aku. Alah, paling kok kowe meteng karo Wito kuwi. Kok sok karo Wito to, Mas? Mas yo karo sampean, Mas. Mau sampean tok sing maculi sawahku. Lah piye wong aku ora rumoso ngetengi kok. Pokoke iso kudu tanggung jawab. Wegah men tanggung jawab wong aku ndek bojo kok.